yen wayah esuk jagone kluruk rame swarane pating kemruso waduh senenge sedulur tani beban bar subuh engko kok kukaku sapa benek kluruk iku mbah wetenge kluruk apa jane lambene lho kuwi umume kluruk ki pitik lha kuwi mosok banyak kluruke ngono iki nggih matur sembah nuwun alhamdulillah Dek wis mbok lempit gugup mulih piye Dek ya wis ndang mulih dhewe esuke ora dadi ngopo Mas apa senadyan dagelan metune bareng wong ngetokno sapi ora dadi ngopo ora masalah kok nuwun sewu saderenge nyuwun pangapunten muji ngene wae ana kesalahan sithik wis lumrah wong watuke kadang iso nyelek-nyelek dadi gumoh apa neh dene elektro sing gawe wong gaweane Gusti Allah kadang kleru kala mongsa wae mlaku ya kesandung mangan wae keselak. Lah mulane kuwi apa nek jengene ngene iki wis lumrah no. Dadi ki awak dhewe nek iso mbales nek kirane iki mang kok lerene ana nek sak jam ora iki mau. Iki mang lerene ya ana nek 5 menit. 5 menit dasmu ngono. Sak jam lho. Berarti engko tak joli 2 jam wis to. Iya wis. Aja nek kok jam 6, Bu. Jam 09 paribasane kelakon kira-kira nek dibari jam 09 esuk sanggup ngenteni apa ora Bu? Sanggup? Tenan? Lambe bosok kowe. Tambah 6 juta nggih. Kok tambah iki? Toprake jam 3 lewat sithik iki rampung lho Mas. Nek umum jam 3 wis bar. Lah iya. Ning ki awak dhewe ya piye ora ketang piye engko nek iso ya jam 3 tak luweh-luwehno. Lah iya wong ora apa-apa wong kajate Bapak Ahmad Kambali. Ya Pak Ahmad Kambali. Wis iso nyenengno kalian tangga Toparo ya nyenengno putrane. Ayo matur sembah nuwun Pak Ahmad Kambali niki. Lah iya ta. Dereng tilem to Pak Ahmad? Wong. Dereng. Berarti mang son mati ya roh. Pak mang darah turu piye? Iki kok iya. Alah, iki kok ya. Pak Ahmad Kambali wonge bijaksana, Mas. Bijaksana. Dermawan, wis ngerti kahanan. Iya. Lah iya jenenge wae ngono wis ora apa-apa, mang wis marana to gak apa-apa, Mas, wong ora dijarah kok ngono. Lah piye to? Iya. Alhamdulillah matur sembah nuwun Pak Ahmad Kambali. Pak Ahmad Kambali. Muga-muga wae kagem kaluwarga saking Pak Ahmad dipun paringi seger waras, amin. Cethek rezekine ya gampang entuke nyambut gawe, muga-muga adoh karo sengkala apa-apa. Amin Allahumma. Amin ya rabbal alamin. Nah, Pak Ahmad Kambali wis nekake ketoprak saka Temuran Blora. Alhamdulillah. Ganti pandegane kalian Pak Trimo. Wis bisa nyenengke tangga Teparo lan anak. Lah ya ta? Wis iso apa iki nyenengno putrane ditanggapno ketoprak. Alhamdulillah. Lah iya iki. Iki tetep seneng no. Seneng nonton ya rame, tangga-tangga ya padha melok mirsani. Seneng rak kowe ah. Lho, aku munggo dhuwitku akeh lah aku mau nanggap toprak. Cangkem bosok asine Pak Ahmad Kambali asine wong kowe ngerti apa ora nanggap ketoprak padha karo ngene rampok ra ketok aku dhuwitku tak akeh lah iya layak udah ndelok tok ora gelem nanggap dikandani aku dhuwitku mberah lah iku lho aku mau nanggap toprak
Lambemu piye? Lho kowe ngerti anggotane toprak apa ora? Ngerti. Anggotane pira? Ya kurang luwih 70. 70 doyan mangan apa ora? Menungso ya doyan. Lah iya iki mang dikek sego patang dunake kok entek. Gak iki mang gak entek, Mas. Apa? Atos. Kok iki gak ya. Iki sik doyan mangan isih urung rokok. Alhamdulillah. Rokoke paling ora 8 pres. Ya. Lah kok tukokno cempe apa ora wis legu wedi? Wis babon. Iya. Aku kira-kira nek dhuwitku akeh mah kok nanggap toprak prei aku. Wong seni kok iso prei. Lah kowe ra gelem nanggap toprak, pengen nanggap wayang lho. Lah apa nek nanggap wayang? Lah nek menawa pengen sing kira-kira jatahe gak akeh kok. Bocah iki piye nanggap wayang diomongi wong sitoke kok percaya kowe. Maksudnya? Wong lulang dikeplek-keplekno terus ngono kaya Mbah Hanome juta-juta. Iki kok ya aku mbok nanggap ngono ya preya, Dik. Dangdutan. Kape nanggap dangdutan. Alah nek kok dangdutan. Nek dangdutan kan rada murah. Murah iki bocah iki piye? Aku mbok kon nanggap dangdutan wong ning nggonku anggere sak lagu do tukaran. Piring mumbul, gelas mumbul, kursi mumbul, puklek kabeh, pecah kabeh aku dak cekor. Preya. Goblok iku lho. Kape nanggap tayuban kok sene kono mau? Apa neh? Tayuban. Bocah iki piye wong mbok nanggap tayuban, tuwekan dunjuke delok putune ra isin. Preya, Dik. Oh iya, aku ngerti. Apa? Kowe arep nekakno pengajian to? Alah. Penontone gen ketok anteng. Iya, pangestum lho, Mas. Dadine apik to. Aku mbok kon nanggap kok nanggap nekakno pengajian. Bocah iki piye ah. Lah aku mbok kon nekakno pengajian aku salat ora tau. Lah aku dak digojlok ah. Lho ora iki kok nganggap wayang dangdut tayub toprak kabeh kok mbok moi pengajian yo ora gelem ndak kowe nek ndek gawe apa? Aku nek ndek gawe ape nanggap dhuwit sithik sing penting rame. Nanggap dhuwit sithik sing penting rame. Nanggap apa kuwi? Selepan jagung. Nekakno selepan jagung kok 4 paling wong sitoke 100 lagi 400 digongkleng buareng wis ngerameni tok. Jane ana sing rame aja kuwi. Apa? Kowe nek pengen rame golek sound system saandang. Lah terus wong tuwek kok 4. Heeh. Lah engko nek wis kena penyakit watuk lebokno ning jero mik. Iku entenono. Kene ya. Lho syukur-syukur kok mati gak malah rame, Mam. Mangsamu iki kok. Cah, kowe iki ra cetha jengene ora ngono, Mas. Apa? Wong jengene seni ku kok gak masalah perkara duwite, Seni ora perkara pira biayane, ning kabeh kuwi sangka atine. Iya ngono ya, Mas. Regane seni kuwi larang, ora kabeh wong ki iso. Seni ku Ana wayang, ana tayub, ana toprak, ana dangdut, ya. sak barang dengae iku ngono tontonan ya. Kabudayan Jawa. Aja nganti ketelip karo kabudayan monco nek iso awak dhewe nguri-uri ngono lho. Apa mang Goblok seni? kuwi ya. Seni. Ya. Seni ku karepe piye, Mas? Seni kuwi wis cetha. Seni kuwi sentuhan rohani dadi awak dhewe iki sangka atine. Halah. Seni kok sentuhan rohani. Lho cah iki piye? Cah iki piye? Ah. Goblok kuwi. Seni ku yo nguyuh. Kuwi air seni. Air seni kok karo seni. Tuk. Apa neh? Kenapa ki? Gene ya. Lah kenapa kok ndang-ndangan aku Iku ngono? mono duwe unindike kok direwangi ngantuk kaya ngono. Sok kapan Pak Ahmad ya ta sing digawe Pak Ahmad Kambali nanggap ketoprak tak rewangi ndelok toprak karo ngantuk sikilku tak delok jorno delok wis kasunyatan iki dina. Mulai ana dari gundhe Ngepasi kuwi ya. Iki. Alhamdulillah wa syukurillah. Isih ditunggoni mbok dhe sing ayu-ayu, isih ditunggoni mbak-mbake ngantek semene isuke. Mbak-mbak endi mbak ya si totok ya. Iku mang cara ora ngenteni aku ndak ngarahne kene. Kowe ngerti ora? Apa? Iku kok ngenteni awak dhewe aku kawit esuk mau wis dirasani lho. Kawit esuk kawit Ora. awan wis dirasani. Wong sing ngrasani kowe kok akeh jane kowe kakek utang kuwi. Omong ngam, aku mau wis dirasani karo mbake. Piye? Dagelan sing ganteng Mas Kanjel wis dibojo. Sik. Lambem ketoke ora penak tak rungokno iki. Gene. Dagelan sing nom Mas Kanjel wis dibojo apa urung ngono. Sing nom. Nom. Lah aku tuwek piye?
Kowe kan sik nomaku lho. Hah, dapurmu. Aku dirasani wis dipuju apa urung aku ngono aku kan ditakoki ngono. Dirasani karo mbake iki. Lah terus tak kira aku ngene, Mas, nganu kok ora usah muleh, aku dipenging muleh, Dik. Ancene yo ora trimo mbake tok wong kene mang jane ngomong ngono karo aku. Gene. Walah ibu-ibu seneng kono mang kondo. Mas Kancil penging muleh yo kene-kene ae. Kabeh dipek wong kene. Pek mantu. Gak. Lah pek apa? Dipek ape dienggo dolanan. Dolanan apa? Dolanan anake nggo seret-seretan sret. Lho aku trek piye iki? Rumangsa. Ngomong tapi mau dirasani karo buke, Mas. Piye? Dagelane gelar Tribudaya tak sawang saemperan kok kaya anak kembar ngono. Boten Kok boten piye to? Kula mboten anak kembar. Alah, iki tak duduhno. Rikala jaman semono kowe karo aku iki asine padha, Dik. Kowe karo aku iki anak kembar. Momo. Lho diomongi kok ngeyel. Lairem ra dhisik aku to. Jere mang tuwek aku. Tuwek kowe tapi lairem dhisik aku wong raim ngono. Iku kok ya raim ketuweken kowe. Nek nerjemahno piye? Dirasani karo buke. Ya. Nek kowe karo aku anak kembar pancen bener. Kowe karo aku kan anak kembar. Padha mbok ning dhewe Pak to. Aku lagi krungu iki lho. Kene. Nek kowe karo aku anak kembar iki lho. Ya mula kuwi tak critani wong lairem sik aku ah. Ya. Rikala jaman semono. Ya. Lah ya to. Rikala jaman semono mbok kuwi ayu-ayune wong-wong sak masyarakat Sriwing ngono. Iso piye? Tak duduhno. Ora ana sing nandinge mbok wayu, Dik. Lho, awake yo sangar. Lho. Karo mbak kuwi ayu ndi? Alah ya ayu mbok mbiyen iki kok yo ngeyel lah. Kondang men. Lho dikandhani kok. Rikala jaman semono kowe karo aku kena diarani padha mbok dhewe, Pak. Mbok mbiyen ayu-ayune wong sak masyarakat Sriwing delalak mbok dirabi karo bapak ngono. Bapak kuwi sapa? Bapak ki pegawai kecamatan ngono. Oh. Delalah mbok dirabi karo bapak genepe 3 sasi. Delalah mbok alhamdulillah mbobot 3 sasi wis meteng. Wis meteng iki kok ya. Mandi yo. Mbok 3 sasi wis meteng wis ngandhut ponang jabang bayi 9 sasi 10 tahun. 9 sasi 10 tahun lah metu gak bringosen piye. Wong meteng iku pirang wulan iki? 9 sasi 10 menit. Adik sedilumen. Ah timbang suwe-suwe ya pegel. 9 sasi 10 dina. Mbok mbobot delalah alhamdulillah lahir ponang jabang bayi cenger metu lanang, metu aku ngono. Dadi aku kena diarani anake pegawai kecamatan ngono. Ketoke ape ranggen. Delalah Mas, menawa nasibe mbok, delalah mbok ditinggal mati karo bapak mati kersane Allah Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mbok mikir duwe anak cilik ditinggal mati sing lanang, mbok anggone mitir banter delalah mbok stres. Angger metu saka omah nggo daster suwek-suwek wis ra muleh. Engko nek ra ngono ning gone Sriwing, nek ra ngono tumekane Tuban, nek ra ngono tumekane Pasar Bojonegoro. Marik-marik. Oh, marik-marik. Delalah menawa nasibe mbok. Kenapa? Delalah udan-udan ning gone Pasar Tuban. Lah ya to. Delalah jam 3 sore mbok kemulan sarong suwek-suwek mbok saronge sapa udan-udan delalah mbok ditekani wong bento lanang. Jenenge wong bento karo wong bento munggo demenan ra apik. Ora entuk demenan kok apik wong bento ndak. Delalah mbok didemeni karo wong bento, delalah mbok mbobot meteng 9 sasi 10 dina lahir cenger ponang jabang bayi metu lanang, metu kowe. Aku anake pegawai kecamatan. Lah nek aku anake wong bento. Ora sanesu lho. Wis ditutup. Nek aku jelas bagus anake pegawai. Sampean pun bar isae-isae. Mbon, alhamdulillah anyep-anyep aku mesakne mbadok iku mau Mbok iwangi. Kok mbok iwangi jere? Delok ayo. Apa? Tak delok. Mbok kon iwangi sapa? Alhamdulillah lho masuk esuk-esuk kaya ngene, hawane adem ning delalah kok apa? Lah piye pas aku nguyuh mang diter? Pas iku nguyuh saisane kono. Alah. Kowe kok kenal Mbah Sum? Apal wong ndek niki sing gaweane ya ning kene iki wis tak gembokku dhewe mulane mang petok tak sangoni. Mbok sangoni pira? Lali yo gak sida. Lah alah. Cek.
Ki pasno nek nyanyi ki cangkemem cocokno karo Orjen. Lah yo malah mlido. Ben kepenak. Cet. Iki kok ya. Cet. Kowe apa aku? Aku tak kowe. Aku mau nok yok-yokan perkara kowe nek aku ya aku ah. Ya wis ngono kowe. Kowe. Ya wis aku. Yo. Cet. Kowe tak aku. Usah kok iso. Kengko tak pakano sapi lho. Nek kowe nek aku ah. Ya wis ngono aku wae. Wis yo. Ayo kowe. Catetan sajroning ati tatan luntut saya marati ya yo aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Bilar Tribudaya kasmagaken. Oh. Tanpa bantal tanpa koso kon abote ke taman asmara gubuk kae nyimpen wate nganti besok ora bakal lali gubuk kae Trito wayang wengi nganti gagrak dina catetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa mergo leren ning gubuk asmara. Sebab matur nuwun satunggal kanthi lumanjang pamulutan saking panjenenganipun Ibu. Nggih. Gubuk asmara sampun. Alhamdulillah sampun nggih, Bu. Niki sarene wedale sampun enjing. Lah engko nek diterus-terusno bapak ning omah piye ayo. Kabeh la apa? Aku rung kudu wis kok geger ae. Aku wis gak kuat, Dik. Iki berakuan mula nom-noman iki dumbeni pal ben kuat. Pal ndasmu kuwi, pil. Aku ndingi bar suntek kok. Suntek untuk mbledos kono suntik are suntek. Ya tunggale pal kuwi ya. Iki kok ya. Niki nyuwun 1000 diaturke setunggal melih Bu nggih. Dremes ae kowe iki kok. Nggih. Nyuwune gamelan apa campur sari? Campur sari, langsung diputer Mas. Taman Jurung. Iki kok ya. Apa to? Diaturke campur sari. Loro adi loro. Nggih Bu nggih. Niki pandemene sedaya kemawon campur sari nggih. Nggih, heeh. Anu jeng ben jenengan tanggap malih lho. Mumpung urung tuwek aku. Ayo, Dik. Kagem patripun. Oh, kita mundhan katemben rawuh. Ya,
ora apa anggonku menehi tresno ning nyatane sliramu larani atiku wis ora bisa dimareni mripat iki ora bisa tak gedhe kita terus liramu jejer dheweke andum tresno kumbar nafsu ning asmara lali aku yen to kandhing priya liya wis miliya tresno aku apa dhewene wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelangan ning rasa tresno sliramu ora bisa jaga tak sesuwun ing dalem paringan eling marang keluarga tansah nyanding andum tresno ing pangajab rina lan wengi bola bali mbok aja nglarani ati medun sithik ah unggahno tumbledas ngono iya iya iyo kurang apa aku iki dadi wong priya kurang apa aku iki ngene tresno ning nyatane sliramu nglarani ati tatu wis ra bisa ditambani atiku ora bisa tak gedhe yen to weruh sliramu jejer dheweke andum tresno umbar nafsu ning asmara lali aku yen to nyanding lanangan liya wis miliya tresno aku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe kelan ning rasa tresno sliramu ra bisa njaga ayo teman wis miliya tresno aku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali mung gawe gelan ning rasa tresno sliramu ra bisa njaga tak sesuwun muga paringan eling ya Dik makasih eling marang Gusti Allah kang peparing bener iya to mulane wong urip ning donya iki siji pathokane apa kayu lho Dik kayu lah pathok apa nganggo apa semen iku jenenge gak pathok apa batu awak dhewe ngene Mas sinambi awak dhewe ngene ngomong kegojekan wae engko wektune mundhak sak bedole sengenge kuwi jare los ya lho ajeng kondur Bu nggih pun sarene sampun paripurna niki anggene kula atur lipur nyuwun sewu niki tesih napa pripun walah sampun oleh randu ya Allah niki sampun apa dereng
Oh, sampun nggih pun Mas. Dereng kupingem jublek kok. Mbok takoki yo dereng no. Dereng napa sampun, Bu? Nggih sampun, monggo. Kok aja ngono. Yen sampun apa dereng? Rungokno ah. Dereng. Sampun. Tunggale. Ngene Mas, dikit pisan Kas. Kayak pisan Kas. Sing penak campur sari napa gamelan? Campur sari. Gasno, apa panjake gen leren. Ya nyanyi, Pak. Duduk manis ya. Oke. Mongke Mas diaturke duduk manis, Mas. Lho diatur duduk manis iki apa to? Lho kemang muni ngono. Panjake monggo duduk manis ngono, Mang. Ya Allah. Iki lho panjake duduk manis awak dhewe nyanyine. Lagune. Embo. Campur sarinan. Campur sari. Nggih. Tembange apa, Mas? Kangen Kangen sing selawatan kadro, Mbah. Diaturi tembang tresno. Tembang tresno. Tembang tresno. Bu Sinden nek ket mau men nggone kotak muga jajan kuwi. Ngono ae, Dek, sampeyan Dek. Lah ya anut. Lilo. Nilake kowe. Wah. Anu Mas nadane F. Anu Mas diaturke lilane kowe. Ayo monggo. Mungkin Mas. Digarap tembang tresno. Loh, cangkemmu. Jeneng nilake kowe. Kuwi lilane kowe ngono kaya. Anu F sepira Mas? F. Wah, blok kowe kurang ngerti nada. Ayo Mas, digarap kuwi ning se. WC kuwi. Ngawur. Ayo Mas. Nang Lilane kowe. Buat panjenengan semuanya terima kasih. Wis pokoke isik dinteni waton dinteni buke ning kene ora cukup muleh. Iki lho, pokoke anggere isik dondong kene ora tak bari. Wis. Iya, ya betah wong omahe tarik kono, Kak. Lah yo medoh yo muleh. Ya. Monggo diaturi. Monggo Mas. Monggo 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 monggo. Diaturke. Kene. Yam, ke mulai dhewe wek nyong ora mulai. Pancen aku wong ra duwe nanging ngopo salah yen aku tresnani kowe yen pancen ra tresno ngopo ra kondo yen opo seneng yen gawe lara atiku mung gawe tatu.
jamu dek wingi kaeling tekan seprene jarine kowe kan ora arep ninggalne nanging nyatane kowe wis gandeng karo liyane teko atiku ninggalake aku kanggo awakmu wis iki ngene Mas nyambut gawe kudu eling lawas padha kripik gedang raja sirik dang padha rata mbok menawi anggone awak dhewe nyambut gawe rina kelawan wengi kurang nuju prana nyuwun agunge samudra bangan sami nggih suminten suramanggala cekap semanten antar kawula suminten mloya mlayu ngapunten yu ayo awak dhewe padha tepi karo kewajiban